ala Muhammad. Lah terus kenapa umat niku mestine ra dikon tiru Kanjeng Nabi? Al-Imamul Qurtubi radhiyallahu anhu wonten kitab Tafsir Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, tiru Kanjeng Nabi suratan ing dalem rupa lahiriyahe, wasiratan lan tindak lakune, wasariratan dan kualitas hati. Nek persis plek ra iso, ning nyedah-nyedahi duwe ati kaya Kanjeng Nabi. Suratan, sirotan, wasari rotan. Lah ning kenapa umat kok dolak tiru padha? Umat iki nek dina lahire dolak diperingati. Ora ana Maulid Mbah Sakinah, ora ana. Sing diperingati umat niku dina kapun penting. Kenapa kok ora padha? Mergo umate beda karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku basyarun lakal basyari, menungso lumrah ning ora kaya lumrahe menungso. Beliau sempurna lahir batin tanpa cacat sithik-sithik. Beda karo dapur-dapur kaya kula, menawa dulur ngasem kene padha ora ana sing sempurna. Saapi-apike menungsa lumrahku mesti duwe elek leres napa mboten, Pak. Nabi Adam alaihi salam niku ben digawe Gusti Allah sangka lemah suwidak werna. Mulane terjak turune Nabi Adam alaihi salam, Pak, modele wateke kirang langkung ana suwidak macem. Ana sing ngajine sregep tapi nek utang rak gelem nyaur. Utange duit yo nyaure insyaallah. Ana sing ngajine keset tapi nek utang mesti bayar. Kira-kira saya sing pundi, Bu? Angel, bijine angel. Ana sing nek dijaluki sumbangan wong nyah nyoh. Nek sedekah gruwal gruwal lomo. Tapi sombonge setengah mati. Nek ngomong gedhi-gedhi melepuk seneng gak apa wong. Dia kan merene le nyawane tak tubune. Ana wong lomo tapi sombong. Sakweneh ana sing tawadhu ndingkluk alus, nom tua dibasani kabeh ning medhite sing rak nguwati wong. Jenengan iso biji, Pak. Wong lomo tapi sombong karo wong tawadhu ning medhit niku sae sing kuwi. Angel. Sahrene umat iki ora ana jaminan sempurna, umat ora iso didelok teko lahire. Umat niki apik lan alane ditemtokno pungkasane husnul khatimah napa suul khatimah. Nek mati nggawa iman Islam husnul khatimah, dihauli, dikirimi donga, dijekno, ditahlilno, diperingati dina lahire, nelung dina, mitung dina, nyelawe dina. Ngasem ana nyelawe dina ta ora? Padahal dalile ku ana. Dene praktike ilang ya mbok. Dan kitab Al-Hawi lil fatawa sing jus kali, nyelawe dina iku ana badane mitung dina. Mangke bak
do selawi dina nembe matang. Lah ning nek ana wong mati ne suul khatimah, mati ning ora nggawa iman Islam no wae. Boten dikhali, boten dikirimi doa. Mergo sing iso tembus nampa manfaati tumeka niku wong sing iman Islam. Mula wong NU selawase dorak ninggal tahlilan. Sunatan selametan. Iya tahlilan. Mantu syukuran. Kirim donga ring ahli kubure. Iya tahlilan. Alian omah iya tahlilan. Wong NU sing ora selametan ku siji tok, Pak Bu. Napa pegatan. Kula dereng nate diaturi selametan dalam rangka pegatan. Mula haul karo maulid niku mboten bertentangan. Justru maulid karo haul niku ana hubungan. Hubungan antarane Kanjeng Nabi karo umat. Nek Kanjeng Nabi ki taksis maulide dina lahire, tapi nek umat mboten ditaksis dina lahire, ning dina kapundhute. Lupa ulang tahun niku terus melu sapa? Ulang tahun dudu ajaran tuntunan sing Islami. Wis umur 82 taun kok. Tukokno kuwe tar sebelum ililin sampai 82. Karo putu buyute dikon nyebuli lilin 82. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Awalong loh loro buyute entek ababe mati sanalika. Ya haul karo maulid niku amaliyah ahli sunnah wal jamaah. Kita lestari dan kembangkan. Ketemu dateng sanad sing muttasil, dateng guru-guru, ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Insya Allah tembus dados ahli jannah. Amin Allahumma. Amin. Ya ayyuhan nabi wal kaukabud durri أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب أنت إمام الحضرة سلطانها الغيب.